Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anak yang tercinta, selamat bertemu kembali pada pembelajaran kita pada pagi hari ini, hari Jumat ya. Oke, Bu Cik sudah melihat anak-anak tertib berpakaian, semua sudah pakai baju pramuka. Ya, tertib berpakaiannya. Sekarang Bu Cik. Oke ya. Untuk kali ini Bu Cik sedikit memberikan pengumuman kepada anak-anak. Kenapa Bu Cik mengambil jam siang, jam 8 atau setengah 9? Itu karena sejak pagi semua internet terpakai untuk anak-anak kelas tinggi. Jadi rebutan, Kak. Kalau rebutan itu biasanya muternya lama, putus-putus, keluar masuk, dan lain-lain. Itu sebabnya Bu Cik mengambil jam 8 atau setengah 9. Persiapan jam 8 saja masih muter-muter. Ini tadi dengan rekam layarnya masih susah. Ya, begini ya anak-anak, kalau memang ada kesulitan atau kendala dengan orang tua yang bekerja, Bu Cik izinkan kepada orang tua yang bekerja, monggo, nanti akan dikirimkan rekamannya. Untuk yang bekerja ya. Tapi kalau di rumah dan adik bisa mengikuti, ini sungguh luar biasa. Kalau bisa mengikuti sendiri itu pasti akan lebih menarik karena dia ikut terlibat di dalam pembelajaran. Tapi kalau ada kendala, kami maklumi Bapak dan Ibu. Monggo, itu sebabnya setelah pembelajaran kami kirimkan videonya atau rekamannya supaya anak-anak bisa mengikuti pembelajaran ini secara ulang. Begitu nggih Bapak dan Ibu, mohon maaf karena memang anak seumur ini kalau dipaksa saya paksakan jam 7 hadir misalnya. Oke lah, bisa, tapi ketika situasinya berperang dengan internet yang muter seperti itu, anak-anak jadi tidak nyaman juga. Nah, mohon maaf sekali lagi, Bu Cik, Bu Retno, bukannya mengabaikan semua hal, kami tidak memaksakan untuk hal ini. Kenapa? Karena kami sudah mengirimkan hasil rekamannya. Yeah, nanti ini semua untuk semua saja ya nak ya, untuk semua saja. Mama nanti ini tidak apa-apa. Mama kerja, dek. Mama berangkat pagi, dek. Boleh ya? Nanti diizinkan Bu Cik begitu saja. Sudah pasti. Nanti saya siap untuk bicara sama anak-anak. Kalau memang anak-anaknya agak gimana rasanya ya? Nanti saya siap untuk bicara dengan anak-anak. Ya, yeah, monggo. Dan anak-anak harus mengerti ya, nak ya. Tidak apa-apa ya, nak ya. Nanti kan ada kiriman rekaman dari Bu Cik juga. Kamu bisa melihat. Gimana, Mah? Setelah Mama pulang. Mah, aku mau lihat rekaman belajar tadi pagi. Nah, karena di situ ada tugasnya. Ya, ada tugasnya. Sekarang kita akan mulai pembelajaran pada pagi hari ini. Nanti kalau ada kendala bisa japri Bu Cik. Terima kasih atas masukannya. Ya, kami tidak menutup kemungkinan karena memang situasinya seperti ini. Kendala kita terbesar adalah tidak bisa bertatap muka langsung dengan anak-anak. Ya. Oke, anak-anak. Untuk pagi ini kita akan belajar tata cara basa Jawa. Mulai saka maca, mulai saka pocapan, ucapan ya. Sing Bu Cik akan mempraktekkan. Kamu tebak ini huruf apa ya? Huruf apa? A. A. E. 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 I, E, rada mengangin cah ya. Nek I, kumungkine digatukno. I, E, rada bolong ya. Nah, iku pucapane. Oh, ya. Iku bentuk. Nah,
Basa Jawa ya ngono, masalahe apa? Ana aksara sing tulisane karo pocapane beda. Dadi kudu digatekno. Siap untuk belajar hari ini? Oke. Ya, suaranya enggak. Suaranya enggak kedengar. Oh, suaranya enggak kedengaran. Nah, dengar ya. Kalau kalian agak ramai ya nanti enggak dengar. Ya. Oke, Bu Retno akan membuka pelajaran berdoa bersama dengan kalian. Siap untuk pagi hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yo. Bu Guru beri salam dulu. Sugeng Enjang. Sugeng Enjang. Iya, jawabannya. Sugeng Enjang. Iya, Dek. Sugeng Enjang, bocah-bocah. Sugeng Enjang, bocah-bocah. Loh, bocah-bocah. Kowe ngene jawab Bu Retna. Kowe mboten bocah-bocah, Sugeng Enjang, Bu Retna. Ayo malih, malih. Ya, dibaleni ya. Sugeng Enjang bocah-bocah. Sugeng Enjang Gurutna nggih. Nah, iki bocah-bocah din iki dina apa nggih? Iki dina apa nggih? Saben dina bocah-bocah. Pelajarane basa Jawa. Buku tutur basane disiapke dhisik, nggih. Nah, sadurunge bocah-bocah padha sinau, ayo saiki padha ndonga dhisik. Berdoa dulu sebelum pelajaran dimulai. Ya. Coba Raditya. Dik Raditya mimpin doa. Raditya. Ya, iya Raditya, ayo. Mari teman-teman, ya. Ayo teman-teman. Kita berdoa. Yuk, kita berdoa sebelum belajar. Yuk, dipimpin sing apik, Dek, yuk. Mari teman-teman. Ayo, Dek Raditya. Kita berdoa sebelum belajar. Yuk, berdoa mulai. Berdoa selesai. Ngoten nggih. Jadi sebelum pelajaran dan sesudah pelajaran kita berdoa dulu. Ya, agar apa yang di pelajari anak-anak hari ini ya bermanfaat bagi anak-anak semua. Ngoten nggih. Nah, saiki pelajarane tutur basa dibuka. Wingi minggu wingi bocah-bocah sampun diwarai artine, ya. Contone tak kandani, artine apa? Artinya apa ini tak kandani? Tak bisiki, pinter. Halaman 16, ya, tak kandani artinya apa, Dek? Tak bisiki. Deprok apa artinya? Deprok. Ayo, apa artinya deprok? Lunggah. Lungguh, ora lunggah. Lungguh tak kepenake. Ngorok, apa tegese ngorok? Tegese apa ngorok? Ngorok. Ayo, bocah-bocah nyemak nggih. Nyemak nggih. Halaman 16 wingi sing mbok tulis wingi halaman 16.
Terus angisini-sini tegese apa? Angisini-sini tegese apa? Iku wis ditulis. Wis dipiji. Ya ta? Nah, saiki diteruske Bu Guru halaman utawa kaca 17. 17. 17 iku nek bahasa Indonesia, nek basa Jawa 17. Nggih, yo dideleng. Saiki jenenge anak kewan. Jenenge anak kewan. Anake kewan kuwi duwe anak, duwe jeneng, nggih. Anak welut. Ayo disemak kabeh. Anak welut arane apa dek iku? Udut. Udut. Nek tulisane nganggo h, macane sing cetha. Anak udut. Udut. Iku anak welut. Anak boyo. Krete. Krete. Anak bebek. Anak bebek. Mori. Anak gajah. Bledug. Bledug. Anak jaran. Arane. Belo. Nek maca sing bener belo. Oh, nggih ora belo. Belo. Anak kucing. Anak kucing. Cemeng. Mentok. Anak mentok. Minti. Minti. Nganggo ha. Matane sing cetha. Minti. Minti. Anak pitik. Anak pitik. Minti. Kutuk. Ora kudu anak sah. Nek kutuk iwak nggih. Kutuk nganggo ha. Matane nganggo ha. Anak sapi. Anak sapi. Pedet. Pedet. Kowe nek ora nganggo ha. Nek uga nganggo ha engko macane ngene, pedet. Ora pelo. Pedet. Dadi apa mesti Kak? Pedet. Anak wedhus sinyal. Anak wedhus temen. Nggih. Iku arane anak kewan. Neng kene diparingi contoh anak kewan 10. Mongko kewan iku jumlahe akeh. Nggih ta? Nggih, boten. Kewan iku jumlahe akeh. Ya, neng kene contone sing gampang yaiku ana 10. Jajal di takoni Bu Guru. Didangu Bu Guru, anak pitik. Lho kutuk nganggo ha, ayo macane nganggo ha, anak pitik. Mau aku nek salah. Anak pitik. Kutuk. Ya. Anak sapi apa Arjuna? Anak sapi apa Arjuna? Anak sapi apa di Arjuna? Halo. Anak sapi apa di anak sapi? Saiki anak jaran apa Fahri? Anak jaran apa Fahri? Fahri anak jaran apa Dek? Belum pinter. Anak kucing apa Raihan? Anak kucing apa Raihan? Cemeng. Nggih, pinter kuku. Ning dalem di rumah anak-anak kewan diapalke. Nggih. Nah, saiki diteruske Bu. Ngisore, Dik. Ngisore. Ngandape. Mau sampun nggih. Ngorok tegese apa ngorok? Turun kepati. Angisini tegese apa? Angisini sini tegese apa? Angisini sini. Angisini sini.
Dipra apa artinya? Ini apa? Dipra. Tunggu satu. Pinter. Tak kandani. Tegese apa tak kandani? Noto peturon. Nah, latihan, Dek. Latihan noto panggonane sing kudu turu, kan mesti morak-marik, ditoto, bantale ditoto, gulinge. Terus nek sing kemulan nganggo sarung, nganggo slimut, diapake? Terus dibuat. Ditoto. Ditoto utawa dilempit. Dilempit. Ben ketok piye? Ben ketok rapi, diserapi rapi, pinter nggih ketok rapi. Nek ketok rapi kan ketok api cah nggih. Engko terus mama, papa utawa mbah ngene, wah pintere saiki, nek esuk noto nggon peturon. Nggon peturon iku tempat tidur. Nggih. Jadi ditoto ben ketok rapi, ketok rajin. Saget kowe kira-kira, Dik? Sakit gue? Sakit mboten? Sakit mboten? Nah, mulai iki, nggih, mulai mangke kowe nek tangi turu noto peturon, noto panggonan nggo turu, nggih. Ora apa-apa. Ora kudu rajin banget mboten, pokoke ditoto ora mangan. Ora nyagengke, aku manggon omah ngono mosak masik mboten ditoto dhewe, nggih. Nah, iki jenenge tak pinter. Nah, ini diteruskan bu Gus ya. Ojo tiru sapa? Nah, ojo tiru mentok. Mentok iku keset senengane diprok. Ora gelem apa? Ora gelem apa? Mentok. Ora gelem nyawe pinter ya. Nek kowe mboten pareng, esuk nggih iku mau noto nggon. Bar iku mandi ya. Terus makan pagi ya. Terus latihan nek saged latihan
piringe dicuci nggih, dicuci dhewe nggih. Latihan. Ya boleh mamah, Ibu. Latihan dicoba ya. Saiki dibuka halaman 18, dilanjutke Bu Guru. Halaman 18. Ya. Nah, iku barang-barang ana jenenge. Nomor 1 ember. Ember dienggo apa, Ca? Ember gunane kanggo apa? Ember gunane kanggo apa? Minum. Ember kok kanggo wadah banyu, tempat air. Heeh, tempat air nyirami ya. Nomor loro sikat. Sikat apa, Ca? Sikat apa? Sikat gigi di kamar mandi ya. Sikat gigi di kamar mandi. Itu sikat gigi deh. Ya apa betul? Sikat gigi apa sikat kamar mandi? Kamar mandi. Pernah lihat kamu? Pernah lihat kamu sikat seperti itu? Pernah. Terus? Gambarannya segi sampingnya, oke? Kanggu anduan, ya, kanggu anduan, ya, neber mandi, neber ratus, ya, iku anduan, ya. Terus gambar nomor papan, gambar apa ya, jere andu iku? Sabun. Sabun gunane kanggo apa? Buat mandi. Kanggo sabun, kanggo nyabuni awak ben resik. Kejaba ben resik ben wangi. Dadi nek adus kowe nek mandi ora digebyurno, kudu sabunan. Ya, kotoran-kotoran iki ya. Baksel-baksel ini ngonek, virus-virus ini ngonek. Awak iki do hilang, bisa mandi. Nah, terus ngisore iku gambar apa ya? Gelas. Gelas gunanya kan gak apa deh? Gelas. Gunanya kan apa? Untuk tempat minum. Gue ngombe. Gelas. Kowe nek ngombe diwadahi gelas ya. Diwadahi gelas. Contohne enggak ngisu teh, iku nganggo gelas. Ya, terus jejere apa iku? Gambar apa iku? Sendok. Gunane kanggo apa sendok? Minum. Ya, kanggo nganggo nyendoki nasi ya. Misalnya makan nasi itu pakai sendok. Gue nyendokin bakso, pinter. Nggih. Terus, jejerinnya gambar apa itu? Dompet. Dompet. Apa gunanya dompet? Dompet. Dompet apa? Uang. Iya, duitnya diwadahi dompet. Benora dong. Ilang. Nggih, diwadahi dompet. Terus, jejere iku gambar apa nggih? Peso. Peso. Iku tunggu apa gunane? Gunane tunggu apa? Matang-matang. Ha, tunggu matang-matang. Tunggu ngiris-ngiris. Ngiris sayur. Ngiris buah. Ya. Ngiris-ngiris. Tunggu latin. Boleh peso untuk bermain? Sayur. Peso boleh untuk bermain? Berbahaya. Nanti kalau tangannya kena, ya bisa berdarah. Bisa pegel tangane, nggih. Nek kowe nek karo adikmu ana peso, barang-barang sing gedeni ana silat, iku disinggahke dhek ya. Nanti kalau kena bisa berdarah. Ngerti nggih? Sekarang tak teruske ngisore, Dik. Ngisore. Ayo delengke gambar iku. Iku ana gambar 5.
Nah, rumangke. Engko tugase gambar 5 iku digambar, difotokopi, dipotongi kena, digambar kena, ditulis ning buku kuning. Yo, ingat-ingat halaman 18. Nek nulis ora pareng jenenge tok. Ora pareng iki jeruk, iki jambu gak pareng. Nganggo gambare. Nggih, nganggo apa, Dek? Nganggo gambare, nggih. Dadi aja mung tulisane tok. Kaya wingi ana sing iki jeruk. Jes, apa iki kok jes? Ora ana gambare sepur, ora ana apa. Dadi terus ditulis nganggo gambare. Ngertos nggih? Ning buku apa, Dek? Ning buku apa, Dek? Kuning. Nggih, sampun nggih. Saiki diteruske Bu Guru halaman 19. Ya, 19. Iku dongeng, Dek. Dongeng. Dongeng iku, nggih. Dongeng iku critake mentok sing keset. Mentok sing keset. Judule mentok sing keset. Jajal saiki diwaca, nggih. Ditunjuk Bu Guru. Ayo. Ayo ditunjuk Bu Guru. Mikaela. Ayo Mikaela diwaca sik. Mikaela, ayo. Halo Mikaela, diwaca deh, yuk diwaca. Halaman 19, yuk. Wayahe wis jam, yuk jajal, maca Jawa jajal, yuk. Bu guru pengen dengar, Bu Guru pengen mireng kowe maca Jawa. Maca iki dongeng. Dongeng mentok sing keset. Engko ditunjuk Bu Guru kabeh. Yuk. Wayahe, yuk sabaris. Wayahe. Songo. Tulisane sanga tapi macane songo. Yuk. Besok nggih wis genting sore Panji ing alas. Yuk Panji, halo Panji. Ya, ngisore Dik ing alas. Kewan-kewan wis padha metu. Yuk. Kewan. Panji. Ning alas wis metu. Wis padha metu nggih, pinter. Saiki baris nomor 3. Podo golek pangan Alvino. Golek pangan terus ngisore nek ngisore. Semut kewan sing paling sregep yo. Semut. Alvino. Ya sampun. Wes wiwit esuk umun-umun mau wes padha metu saka lenge jajal. Fenu, yo. Wis wiwit esuk umun-umun. Fenu, dibaca yo. Wis umun mawit esuk. Aku umun-umun.
Jajal saiki terus e. Semut-semut padha baris diwaca Billy. Billy. Semut-semut. Ayo deh Billy. Semut-semut padha baris. Semut-semut padha baris. Nah, pinter ngisore. Ngisore sampun. Iya, pinter. Sambon, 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 sambon deh Billy. Saiki terus nggih. Padha golek pangan, semono uga kewan-kewan liyane. Jajal. Katelia. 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 Semono uga. Oke, semono uga kewan-kewan liyane. Terus Ewan. Ya, sambun, sambun. Sambun deh kata Lea. Saiki terus e. Kabeh wis padha keringet golek pangan. Jajal diwaca Diandra. Kabeh. Kabeh wis padha ya. Menang kisah enak-enakan ono ing kandang Jajal Dik Rehan, tak ganteng yuk waca Dik Rehan. Menang kisah enak-enakan ono ing kandang yuk. Yuk waca sing banter Dik Rehan. Menang Bandar, baleni, jajal di baleni, di baleni. Mentok. Isi. Enak-enakan. Enak. Enak-enakan, ono ing kandang. Iki ku nggo jajal apa dek? Ben kowe iso maca basa Jawa. Ngono nggih. Biasane kan bahasa Indonesia. Lah iki tulisan basa Jawa nek le maca salah engko artine nggih salah. Nggih. Iku critake menthok sing keset. Ning crita iki kewan wayah esuk iku wis padha metu golek pangan. Kewan sing paling sregep dhewe ning dongeng iku ya iku semut. Semut iku kewan sing paling sregep nek metu renteng-renteng. Nggih. Semut iku bergotong royong dek, jalan aja renteng-renteng, do salaman, ora tahu tukaran, ya, yo karo kancane, karo dulure, iku do salaman, do gandengan, mula kowe ora pareng tukaran nek karo kancane, nggih. Kaya apa? Semut. Jo, nek mentok kewan sing apa mau? Ya keset, kowe tiru mentok nggih. Nah, mboten nah. Nah, kowe aja tiru mentok. Tiru wae kaya semut. Nggih, bebarengan, gotong royong, sama-sama. Dadi gaweane enteng, cepet, rampung. Iku kalau dengan gotong royong utawa bersama-sama. Mboten nggih. Nah, iki ning crita dongeng iki critake menthok iku kewan sing keset. Liyane kabeh esuk padha tangi, padha golek pangan kecuali menthok.
Mentok malah ijeh enak-enak turu ning kandang, diprok ning kandang. Ya keset ora gelem nyambut. Ya pinter ya. Kelakuane ngisini-sini, lakune juga apa? Mlakune ya megal-megol. Kowe tau ngerti mentok kan, Dik? Nek mlaku megal-megol pokoke obah kabeh. Ngono nggih. Ning dongeng iki critake kewan sing sregep karo kewan sing kesel. Iku ana gambare. Sing dhuwur iku gambare semut. Iku critake kewan sing sregep. Nek tangi isuk terus golek pangan barengan karo kancane. Renteng-renteng nggih. Ora kaya mentok wayah isuk kancane do nyambut gawe do golek pangan malah enak-enak. Ya, enak-enak ngoro. Ngoro apa tegese? Ngoro tegese apa? Turu ke pasir ya. Menungso yen keset males ora gelem golek pangan uripe bakal sengsara ya. Nek wong kudune yo nyambut gawe, nek esuk lunga golek pangan. Contohnya ayahmu kalau pagi kerja mencari apa? Uang, ya, mencari uang untuk siapa? Ini mandek. Nanti bro. Nah, cerita ini seneng ya. Ini ngerti ini memang pensiun kan cerita ngeputu ini. Kue kuri. Mau cita, yuk ini diteruskan Bu Gruna, yuk. Menungso yen ora gelem nyambut gawe, ora gelem golek pangan, uripe bakal sengsara. Sengsara iku rekoso, Dik ya. Mula wong ya kudu nyambut gawe, golek pangan, ya, golek duit, nggo kebutuhan. Ya. Kalau papa, mama juga kerja untuk kebutuhan keluarga. Ya ta? Nek mentok kan dhewean. Keset ora gelem nyambut gawe ya wis ben. Ya nang nek menungso ora gelem nyambut gawe, ora gelem golek pangan, uripe sengsara. Nek kene sengsara tulisane sengsara. Ning macane sengsara. Tak teruske nggih. Halaman 20. Halaman 20 ya dibuka. Iku teruse cerita mentok sing keset. Sing dhuwur ya. Semono uga bocah sekolah. Bocah sekolah menawa keset lagi sinau. Dalem. Mesti bakal bodho nek bocah sekolah kudune sregep apa? Lho sregep apa nek buta sekolah? Sinau. Sregep sinau. Sregep garap tugas. Ben entuk biji ben dadi bocah sing pinter. Nek kowe keset nggih ora gelem sinau, ora gelem garap tugas, dadi bocah sing dadi bocah sing bodho. Kepengin dadi bocah bodho apa kepengin dadi bocah pinter nggih? Pinter. Kepengin dadi bocah pinter. Nek dadi bocah pinter, sing seneng ya kowe dhewe, Dik. Kowe seneng, mama papamu juga senang ya karena anaknya pinter. Ya. Apalagi meraih juara ya. Mula, wah Bu saya kepengen kepengennya kudu piye? Kudu sregep sinau iku nek bocah sekolah. Eh, ya tak teruske. Wong golek pangan, wong sing sregep golek pangan uripe bakal kepenak. Nggih?
Bocah sing sregep sinau dadi bocah pinter. Nanging, nggih. Nek bocah ora gelem sinau dadi bocah sing bodho. Kepengin dadi cah bodho apa cah pinter? Pinter. Pinter piye? Nek dadi bocah pinter kudu piye mau syarate? Nek didawuhi bu guru ngarang, didawuhi bu guru sinau terus ya, iku tugase bocah sekolah ya. Lah papa aku enggak pernah belajar, papa aku kan tugasnya lain. Kalau tugasnya orang tua itu mencari uang atau mencari nafkah. Nah, mengkono pituture Pak Tani marang mentrok. Jadi Pak Tani iku nuturi mentrok aja keset. Sregepa kaya semut. Nek esuk wis isu tangi golek pangan. Nggih. Eh. Sar, ngake, sing isor. Ayo delengke meneh sing isor. Halaman 20 sing isor nggih. Bodho iku padha karo kebo. Bias bisane mung longa-longo. Kowe nek mlonga-mlongo ku ngowah-ngowah ngene ta? Doblang-doblang ngono, mlonga-mlongo kaya kebo. Eh, mula aja seneng. Aja seneng mlonga-mlongo. Ben ora kaya kebo, nggih. Nah, biasane mlonga-mlongo kaya kebo. Kelakuane sing keset utawa malesan iku ngisini-sini ora patut ditiru. Dadi kowe aja tiru kaya kebo, aja kaya kebo mlonga-mlongo. Nggih, aja ndumblang-ndumblang kaya sapi ompong. Nggih, kowe tau ngerti sapi? Sapi ngerti nggih? Nah, sapi iku nek lompang-lompang ku ya ngowang-ngowang ngene iki, Dik. Ah, lompang-lompang kaya sapi ompong. Longa-mlongo kaya kebo. Duh, longa-mlongo kaya apa mau? Longa-mlongo kaya kebo. Lompang-lompang kaya kebo, lompang-lompang kaya sapi, ompong. Nggih. Ompong iku berarti ora duwe untu. Nggih. Ha, kowe duwe untu bocah. Endi jajal untumu? Jajal mengingis. Sapa sing ora duwe untu? Jajal mengingis. Endi jajal? Isin. Mas Akmal isin. Giginya ompong ya, Mas Akmal ya. Mana coba lihat Bu Guru. Mana coba? Gigi itu setiap hari juga harus dirawat. Diapakan? Ya, disikat, ya, disikat. Biar giginya bersih, tidak bau ya. Giginya tidak cepat rusak ya. Aku jelas. Dongeng apa tadi aku sikat gigi. Pinter kalau mau tidur juga gosok gigi. Biar sisa-sisa makanan yang ada di gigi hilang. Sik wis, mau Bu Guru cerita dongeng apa nggih? Dongeng apa judule? Mentok sing keset. Apa? Mentok sing keset. Kowe tiru mentok apa tiru semut? Semut. Isu terus kue pangan. Menteng. Semut iku patut ditiru, nggih. Nek mentok ora patut ditiru mergo keset, ora gelem nyambut gawe. Wong nek keset, uripe piye mau? Wong sing keset, uripe piye? Sengsara. Nek bocah sing keset. Dadi bocah bodoh. Nggih, critane mentok sing keset. Iki sok mbeng diteruske Bu Guru dina Jumat meneh.
ya. Saben dino Jumat bahasa Jawa. Saiki tugase rungokke. Halaman. Ada tugas buat Mas. 18. Yuk, ingat-ingat. 18 ditulis dan digambar di buku kuning. Oke. Namun ngertos piro jumlahe? Selesai. Jumlahe mau 5 ya. Digambar lho, aja mung ditulis iki. Gambar. Itu nganggo gambari. Gambar apa di fotokopi bu? Iya sembarang di fotokopi panung digunting terus ditempel ke jejere jenengi. Ngono ge? Ngoten ge? Iya. Halaman berapa? 18. Iku tugase basa Jawa. Ampun. Apa, Dek? Ngumpulke, ya ngumpulke besok pagi. Besok pagi langsung dikumpulke di meja. Ya, di meja kelas masing-masing. Satu A, satu B. Gitu ya. Ya, Bu. Ya, sudah siap tugasnya ya. Ampun, ya. Ya, Bu. Kita akan Zoom lagi hari Senin. Temu hari Senin. Loh, Senin bukan bahasa Jawa. Senin itu tema. Senin, Rabu itu tema. Sudah selesai, Bu. Jumat, dalam. Ini sudah mau selesai. Iya. Sampun nggih. Nah, sekarang coba. Tadi dibuka dengan berdoa bersama. Sekarang diakhiri juga dengan berdoa bersama. Coba Dek. Dek Rehan dipimpin doa. Ayo bisa enggak? Ayo teman-teman. Yuk. Ayo teman-teman, kita berdoa. Kita berdoa. Ini dikerjain. Iya, pintar. Imina saito miro. Imina iro mama. Ya, selesai. Gimana? Selesai. Iya, selesai. Terima kasih ya anak-anak atas perhatiannya. Mudah-mudahan pembelajaran bahasa Jawa hari ini bermanfaat bagi kita semua, bagi anak-anak. Selamat tugasnya, nggih. Nggih. Sampun, nggih. Ketemu lagi hari Senin. Geng enjang bocah-bocah. Ya, sampai ketemu lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semangat ya. Sampai ketemu lagi. Assalamualaikum wabarakatuh. Semangat ya. Tugasnya segera dikerjakan supaya tidak numpuk-numpuk lagi. Oke. Semangat. Mengerjakan tugas ya. Oke. Ya.